kerja luar negeri. Tanpa sambat aku lunga ninggal desa, bentor rekoso ning bangsane wong liya. Sing penting desaku isa padha mulya, kalis ing rupe tonir ing sambi kala. Pancen angel urip ninggalake desa, ora gampang akeh coba lan sengsara. Nanging kudu talakoni karo donga, besok iso mulya kumpul keluarga. Eling pengen bali, mergo aku kangen desa Banjarsari. Kelingan keluarga lan nepati janji, mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. Tanpa sambat aku lunga ninggal desa, bentor